Lah kok jebul dina iki kowe kuthung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku nang ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa coba? Upama diukur aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayanan crita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, kula wonten paring adab. Kowe bola-bali dadi pendhita lho. Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ngarga Kelasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing mbing kanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak mestheke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa ki ming nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa. Yen nata Ndarawati ki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kaya ngono. Sirna nata Ndarawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sama. Saken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku urung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana sendika wis tak dawuh. Apa kamane? Syukur ketrucut omonganmu. Lah edan ki. Aku ki ngomong upama aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kowe upama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cakcek. Setyaki iki wong cakcek satriya sing tanggap ing sasmita. Ning dawuh yen to ngelmune Dewa Wisa pancen iso dijagake nggo sangu nggone napaki urip. Menapa ing dipun dawuhaken Kakang Mas Jodipati menika kepawara nyata Koko Prabu. Mila tumuli kula kaliyan Kakang Mas Jodipati sesarengan sarembag suwita dateng pun Begawan Dewa Wisa. Menapa mening kula tindakaken menika lepat. Lho, perkara kleru kuwi ora. Perkara kleru ora. Mergo aku wis kandha karo kowe to. Yen kepengin suwita kuwi tinting ana dhisik ngelmune gurumu sing arep suwitani. Ukuran dhisik jero cetheke ngelmune gurumu mau. Apa wajib mbok suwitani, apa ora? Lah yen kowe suwita karo Begawan Durna dan Pendhita Durna kuwi pendhita kaya ngene, nuwun sewu. Ora jeneng aku nyacat karo blegering Begawan Durna. Ning pancen kondang pandhita monyor-monyor. Durna kuwi ora duwe ilmu kebatinan. Bapa Durna kuwi ora duwe kawruh babakan kawedan. Nanging Begawan Durna kuwi duwe kawruh babakan kasekten. Mula tinting ngono. Yen kowe kepengin babakan ulah kasekten suwita karo Begawan Durna. Yen kowe kepengin ulah kebatinan, Werkudara, nggih. Kowe duwe mbah sing ampuh ya kuwi Eyang Saptawarga, Eyang Wiyasa. Yen kowe kepengin ulah kebatinan, kowe kuwi duwe kadang sing ampuh ya kuwi Yayi Prabu Ndarawati. Kurang pinter apa ing bab ulah kebatinan? Lah kok dadi kowe ketayalan tekan negara Ngastina ming buta swita karo pendhita sing ngawu gawar ngawur, durung karuan dingerteni sarta durung karuan dititik bener lan lupute ilmu mau. Rungake Werkudara. Kowe iki senengane wis suwita karo aku kok suwita karo guru liya ki tegese kowe nyepelekke karo gurumu sing pertama. Ora jeneng aku ngilang-ilangke karo Durna bapakku. Nanging tumraping Werkudara, sapa wae sing wis wajib madheg guru lan wis wani madheg guru, kuwi wajib disuwitani. Tumrap aku ngono. Lho, ning ya bener lho anak Prabu Baladewa ki ya bener. Yen kowe arep kepengin suwita kuwi tinting ana dhisik ngelmune gurumu mau.
Yen kowe kepengin suwita bab olah kasekten kowe kurang sekti apa ta Werkudara? Bebasan tinatah mendat jinara menter tinumbak betung sunduk kutung. Yo, kabeh ilmu-ilmu saka aku. Terus saiki kowe arep meguru perkara apa? Arep meguru perkara apa tak takon? Ilmu kebatinan. Wis akeh sing mbok duweni. Ilmu guna kasantikan wis akeh sing mbok duweni. Ilmu apa-apa wae wis mbok tak paringake karo kowe kok isih kurang. Durna bapakku, yen ngono ketok yen to kowe meri, yen to aku meguru karo Dewa Wisa. Lho, ora meri kaya ngapa ta? Aku ki wong sabar, wong ikhlas, ora meri, meguru. Engko tak tontone entuk-entukamu apa. Apa pancen entuk-entukamu ki barang sing apik yen ditanding karo ngelmune Begawan Durna. Kaya ngapa? Mengko tak deloke. Jero ceceke ngelmumu sing diparingke karo Begawan Dewa Wisa mau. Iya. Nuwun sewu, Prabu, wonten dawuh Yai. Kula suwun samangke sampun ngantos wonten panyokra bawa ingkang boten sae tumrapipun Begawan Dewa Wisa. Menapa dipun keparengaken dinten samangke Bapak Begawan Dewa Wisa kula aturi sak pejagong kalian Koko Prabu Baladewa. Malah menika langkung prayogi. Kula selak kepengin nyumurpi kados menapa to? Wah wujudanipun Begawan Dewa Wisa ingkang wantun suwita wonten negari Ngastina tumuli paduka paringi kanugrahan. Inggih menika pangkat pujangga. Lah kok ngedap-edapi temen. Monggo menika sampun wonten pujangga ingkang ampuhipun kegila-gila inggih menika Bapak Begawan Durna. Kula semanggaken Bapak Remban. Ana dawuh menapa nggih? Menika Koko Prabu Mandura badhe sak pejagung kalian Bapak Penemban Dewa Wisa. Apa mbok lilani? Sampun kula lilani. Purba wasisa kula semanggaken dhateng paduka Bapak Penemban Dewa Wisa. Jaluk wektumu sedhela aku tak sebak sak pejagong karo Ratu Mandura Yadayudana. Kula semanggaken. Andra ingkang pasitarum kasiring samirana mrih sekar kadung nuwun sewu apa sampeyan kuwi ingkang jejuluk Prabu Baladewa sinuwun? Yo, pancen aku ingkang aran Prabu Baladewa. Apa kowe ingkang peparab Begawan Dewa Wisa? Aku Begawan Dewa Wisa. Kosek aku tak nyuwun priksa karo sampeyan. Yo, perkara apa? Anak Prabu Duryudana kuwi ratu sugih brewu mblegedhu mongko derajate ora ana ingkang padha. Tak timbali karo aku basa mlipis. Mongko nggunakake tata krama lan unggah-ungguh kabeh sing padha lenggah ning kedaton Ngastina kene yen to tak timbali basa. Apa negara Mandura kuwi ora ana wong tata krama? Ing atase kowe durung tepung karo aku kok kowe ora basa karo Begawan Dewa Wisa. Gusik. Aja ngawur-ngawur. Yen kowe ngarani negara Mandura kuwi ora ana tata krama kuwi kleru. Nek ning nggon aku kuwi malah akeh tata krama. Mongko ning nggon aku kuwi ana saloka. Yen kowe kepengin dibasani kowe mbasanana. Yen kowe ora kepengin dijiwit aja jiwit. Yen kowe ora kepengin ditabok aja nabok. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe tepung karo aku pisan wae ora basa kok aku basa karo kowe iki apa aku tak takon. Wis panas suasanane wis. Coba aku tak takon. Yen kowe kepengin tak basani kowe mbasanana. Monggo kowe ndangu karo Baladewa kowe tanpa basa kok aku kon basa karo kowe iki tata kramamu nggon endi? Nggonmu nggoni minangka dadi brahmana nggon endi aku tak takon. Ya wis dicupet semene wae. Ora usah didawak-dawakke. Merga ya ngersak ngertiku sapa ingkang lenggah ana ing negara Ngastina iki kabeh padha ngurmati kelawan pujangga Ngastina sing anyar Begawan Dewa Wisa. Gusik. Kowe ngaku yen to padha ngurmati karo pujangga anyar jenenge Begawan Dewa Wisa. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe ngerti ora derajate Baladewa ning kene iki apa? Derajate Baladewa ning kene iki minangka dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Aku kuwi pengayomaning Hyai Prabu Duryudana. Yen ditonton babakan derajat luwih dhuwur pengayoman bangane pujangga. Ning kok kowe ora basa karo aku? Iya wis aku kleru. Wis ora usah mbok teruske aku pancen luput.
ning gandeng wis kebacut ngoko ya wis ora usah dadak didandani iki supaya luwih rumaket antaraning aku lan sliramu sinuwun. Yo sakarmu aku manut. Pancen bener aku madheg Brahmana yektine sowan ana negara Ngastina kuwi ora kok duwe gegayuhan, ora duwe gegayuhan nanging pancen aku duwe niat sarta duwe panjangka. Iki mestine sapa ingkang ndak aturi babakan panjangkaku iki mestine bakal paring pangandikan yen to aku Brahmana ingkang tansah kepengin gawe tentreming jagat raya. Gegayuhanmu apa? Gegayuhanmu aku tak weruh. Sepisan aku ngudar ngelmu kalawan para Sata Kurawa ndungkap angka 2. Sinuwun derajat pangkat ing Nalendra Ngastina Prabu Duryudana kuwi persasat gawe horeking jagat. Apa to sababe dene aku matur yen to gawe horeking jagat tanana liya kejaba mung negara Ngastina. Ngastina iki ingkang dadi regejegan. Ngastina iki ingkang dadi tuk sumbering perkara wekasan para Pandhawa lan para Kurawa ora padha rukun tansah padha bentak sirah duwe rasa memungsuhan disababake saka apa? Ya saka negara Ngastina. Mula nganti dewa ngucap yen to besok purnaning jaman Kurawa lan Pandhawa kuwi yen to ana peperangan gedhe kang sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Lho, sinuwun. Aku nggagas perang gedhe mau gumana musik ana ing paningalku. Kaya ngapa to? Wong sing ora ngerti kentang kimpuning lelakon pojok plereting kahanan padha kesempyok ing aradan. Kawula cilik kang ora ngerti perkaraning Pandhawa lan Kurawa padha mati sia jroning peperangan. Bakal pirang nyawa ingkang dadi banten, dadi korban sia jroning Bratayuda. Mula tumuli aku angayam wana kekalangan malaya ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina. Pancen niatku suwita marang Prabu Duryudana. Syukur bagi aku bisa dianggep dening Nalendra Ngastina. Keparenging Gusti bareng aku sowan ning negara Ngastina malah pinaringan derajat pangkat aku minangka pujangga. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan jarahan kanthi srana aku dadi pujangga Ngastina kabeh gegayuhanku mau saya cedhak. Ya kuwi niatku ingkang bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda aja dadi Bratayuda kandheka mung tekan dudungengan wae. Bratayuda kandheka mung tekan pangucap wae aja kababar dadi kasunyatan sinuwun. Gusik. Aku tak takon karo kowe wangsulana pitakonmu kanthi pertitis. Iya. Aku tak takon karo kowe. Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing digawe para dewa. Dewa kuwi sing nitahke para titah. Dewa kuwi sing nitahke para titah. Anane kowe aku lan kabeh kang padha lenggah ning Datula iki padha urip. Kuwi sing maringi para dewa. Lah kok dadi kowe jalma menungsa lumrah kok arep murungke kodrating dewa kuwi aku tak takon. Apa kowe iku ponakane dewa apa piye? Kowe iki prunane dewa apa piye? Ora jeneng kaya ngono, ning sing jeneng titah diwenangake mbudidaya. Pambudidayaning titah kuwi ora bakal iso midhadati marang kodrating jagat. Kabeh mesti bakal kelakon. Yen kowe duwe gegayuhan bakal murungake Bratayuda kuwi tak arani cecak nguntal cagak cibol gayuh wulan muta ngitung lintang, tangeh kelakone jepak wurunge. Sinuwun, ana tetembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira. Aja manut karo tetembungan. Wong urip nang alam padang nek manut karo tetembungan, wong mau ora gelem budidaya. Anane mung sumendhe marang tetembungan. Ngene sinuwun. Saiki aku tak nyuwun prisa karo sampeyan. Yo. Kowe arep takon apa? Apa sekirane nek Bratayuda dadi kuwi sinuwun Mandura seneng yen to nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha bentak sirah, nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha regejegan. Mongko kuwi tunggal kulit daging, tur kuwi isih sedulurmu dhewe. Panjenengan minangka dadi piyai sepuh yen to nyumurupi sanak kadangmu padha bentak sirah kuwi, sampeyan minangka wong tuwa rasamu piye? Yen kowe takon karo Baladewa, rasaku mesti ora bakal mentolo. Sing jeneng wong tuwa iki pengen nyurupi anak putune padha rukun. Wong tuwa kepengin nyumurupi anak putune padha tansah sinian siji lan sijine. Aja nganti ana rasa gejegan. Lah kuwi tegese sampeyan iso menggalih kanthi ati ingkang bening. Nanging sabab apa sampeyan nyebutake yen to gegayuhanku mau ibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayuh wulan, uta ngitung lintang. Yen ngono sampeyan pancen duwe niat jarak dadining Bratayuda.
sampeyan duwe niat kepengin nyumurupi dulur-dulurmu padha taker marus milang tatu nganti oncating nyawa ana ing Tegal Kurusetra. Nuwun sewu, apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Apa kaya ngono dianggep wong sing tresna karo sedulur-sedulure? Gusik. Kowe iki jane dong ora to Bratayuda kuwi apa? Kowe iki jane dong apa ora? Bratayuda kuwi apa? Bratayuda kuwi ana sing nyebut Bratayuda, Baratayuda, ya Brantayuda. Katelune mau ana teges dhewe-dhewe. Tegese apa? Bratayuda. Brata kuwi laku, yuda kuwi perang. Perang sing mawa tatanan. Jroning Bratayuda kuwi engko bakal katitik sapa sing nandurala wahyuning bakal sirna, sapa sing nandur becik mesti bakal ketitik. Ing kono bakal dumadi sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing ngilih bakal ngulihake sarta luwaring punaki. Jroning Bratayuda mengko bakal katitik sapa sing watak yangkara budine Candala bakal ludhes eles tanpa sisa. Kuwi Bratayuda. Dicatet. Baratayuda, Barata wis ngarani yuda kuwi perang. Perange turas Barata. Eyanging Pandhawa lan Kurawa kuwi ndien ana Randha ingkang jejuluk Prabu Barata ingkang yasa negara Ngastina. Banjur Brantayuda. Branta kuwi asmara, yuda kuwi perang. Asmara kuwi Branta tegese wong sing gandrung karang kasmaran, kamukten lan tumindak ingkang apik lan tumindak ingkang becik. Dadi kabeh mau ana tegese dhewe-dhewe. Jroning Bratayuda ki engko bakal dititik sapa sing tumindak ala wahyuning bakal sirna, sapa sing becik mesti bakal katon. Jroning Bratayuda iki mengko bakal mbabar jagat anyar ing kebak katentreman, ing kebak karukunan, ing kebak kamanunggalan. Yen Bratayuda iki mengko ora dadi, tegese kowe pendhita sing bakal numangkarake angkara murka Budi Candala ning jagat raya iki. Wah, Werkudara rasa omong, rasa omong. Ayo wangsulan. Sinuwun. Nggih. Ngene wae. Sajake alot yen to aku rembugan karo sampeyan babakan Bratayuda. Perkara sampeyan arep nayogyani monggo, ora ya ora apa-apa. Sing wigati Bratayuda kuwi Kurawane wis padha saguh, Pandhawane wis padha saguh padha bakal rukun. Lah, kanthi rukun iki mengko bakal iso mbirat marang kodrating jagat kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya mung sampeyan tak aturi priksa. Nggonku bakal murungake Bratayuda kuwi gampang nanging syarate sing angel. Lho, syarate apa kok angel? Merga syarate aku kudu goleki wong ingkang tansah benthik-benthike antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wondene bareng tak taliti jagat iki eneng loro menungsa sing tansah benthik-benthike supaya Kurawa lan Pandhawa kuwi ora padha rukun. Siji, ya kuwi wong Gombak Kuncung sing jeneng Semar Badranaya. Angka loro wong ireng cemani Nalindring Ndarawati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Yen wong loro kuwi tak rangket mestine Bratayuda bakal wurung merga ora ana sing bakal ngicuk-icuk memungsuhaning Pandhawa lan Kurawa. Sinuwun Mandura. Glak-gleng kuwi panusmaning jajalanan. Wah, sajake urung tepung menungso iki. Sajake urung weruh kowe. Kowe wani ngucap yen to kowe bakal gawe srana wurunging Bratayuda kanthi mbanda Nalindra Ndarawati. He, Dewa Wisa. Ana apa sinuwun sajake kok sampeyan duka pancen tak ajangi. Aku nesu karo kowe. Lire dasarmu apa kok sampeyan nesu karo aku? Kowe ngucap yen to bakal mbuntu Nalindra ireng cemani ya kuwi Ratu Ndarawati. Len omripatmu gatena gobokmu yen to Ratu Ndarawati kuwi adiku lanang. Len omripatmu gatena gobokmu yen to Ratu Ndarawati kuwi adimu lanang, kowe pendhita ora tau ndelok wayang kowe tak kandhani. Wah, lah dalah wong semene iki padha ngerti yen to Ratu Ndarawati kuwi adine Baladewa. Lah kok kowe ngrasani marang Ratu Ndarawati bakal ngeraket Ratu Ndarawati. Mbok anggap Yai Prabu Kresna kuwi dadi tok sumbering perkara memungsaning Pandhawa lan Kurawa. Ngilu githokmu kowe parat. Yai Prabu Ndarawati kuwi mung dadi pengayomaning para Pandhawa, dadi pujangganing para Pandhawa. Yai Prabu Ndarawati mung tansah nuntun marang lakuning para Pandhawa supaya tumindak sing apik, tumindak sing becik. Ngibarate kaya wong ngangon sapi, yen sapine arep kecemplung jurang. Yai Prabu Ndarawati ingkang wajib
giring sapi mau aja nganti kecemplung jurang. Lah kok dadi kowe malah ngluputke Yai Prabu Ndrawati dadi tok sumbering perkara memungsuhaning Pandhawa lan Kurawa. Aku tak takon karo kowe dasarmu apa? Aku tak takon karo kowe dasarmu apa? Yeng tak dadi kaya ngene kanane. Kok ya ora tak kandhani ta ya. Nek Ratu Ndrawati iki kadange anom Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Paman, wonten dawuh. Gendel. Inggih, inggih. Sampeyan rasa kemecap. Niki perkara kula karo perkara pendhita anyar sing sajake gembela diase kan iki. Ora lega rasane ngatiku yen durung nguman-uman dhateng Nalindra ingkang utawi Brahmana ing sajaipun klentu anggenipun ngucap menika kula wae. Oh, ngono ta sinuwun. Ngono piye? Dadi Ratu Ndrawati iki pancen kadangmu taruna. Yen ngono ketok lorekmu, ketok gedhamu. Mula sinuwun Mandura kuwi tak jak supaya murungake Bratayuda manunggal ana ing negara Ngastina. Sampeyan gawe karti sampeka. Sampeyan gawe pawadan, gawe dasar sing maneka warna ngendikake ento Bratayuda kuwi kodrating jagat kuwi gaweaning dewa ingkang titah ora bakal bisa miradati. Yen ngono cetha lamun sejatine sampeyan kuwi wis pidak jempol ngethek seranggon nebu sauyon karo Nalindra Ndrawati. Sampeyan ketok banget lorekmu sinuwun Mandura. Ketok saben dina sampeyan dedeku wonten negara Ngastina nanging sejatine kowe kuwi ngemuli para Pandhawa. Ngastina kene bebasane glugu ketlusuban ruyung. Jebul ngurip-urip tumpringas ngicuk-icuk tunggak kemadoh ingkang gedene tan wurunga bakal nggegateli kalawan ingkang nandur dhewe. Yen pancen kaya mengkono aku ora bakal wedi kalawan sinuwun Prabu Baladewa. Malah yen perlu kono kowe kandha karo Ratu Ndrawati kon tata-tata yen sedina meneh bakal tak rang bondo tangane tak krincung sikile. Kalebokke ning pakunjaran yen perlu bakal tak sirnakake. Wah, bangsat elek menungso ora tatanan. Wah, kranjingan saya drangap-drangap sampun terpetah kaya badhe sampun bapa tegalan. Ndrawiti kaya grojokan. Kowe kok arep musuh karo Yai Prabu Ndrawati iki berarti kaya gedene timun musuh duren. Nadan kowe durung tau temu karo Ratu Ndrawati. Nek kira-kira iso ngalahke Ratu Ndrawati aku meguru nyembah karo kowe sedina ping 20 tak kandhani. Ning kosok baline perkara iki ora tak ndem ning kene. Ngerti yo? Aku tak kelu marang negara Ndrawati kabeh sing tak ucapake tak andhake karo adhiku lanang Yai Prabu Ndrawati, Pak. Sinuwun Ngastina, kowe ora usah goreh rongeh penggalihmu lho, Nggir. Ora usah wedi. Nata Mandura duka kaya mengkono tumrap aku dadi pancatan nggonku bakal miwiti marang gegayuhanku iki. Kula semanggaken Bapak Menemban. Werkudara. Nggih. Janaka kula wonten maring adawuh. Ora usah goreh rongeh. Pikirmu tetepno pangestimu. Kowe seneng to, Nggir, tak tari kowe seneng to yen to Pandhawa lan Kurawa manunggal ning Ngastina. Wah, pancen kuwi pengajabku. Aja nganti ana rasa memungsuhan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Syukur-syukur Janaka piye? Mboten arep-arep pisang namung menapa mengendikanipun Kakang Mas Jodipati menika kula sanget sarujuk Bapa Menemban. Syukur-syukur. Begawan Durna wonten dawuh Baladewa wis lunga, kowe mau sajake kok sak rembug karo Baladewa. Kok kowe ora lunga? Oh, kula wonten mriki kemawon. Kok ora melu lunga? Kisah teng pundi? Nyatanipun kula papanipun wonten papan mriki kok. Kayane lho, Kakang. Kayane ngapa? Kayane sampean mau ketoke kok ya ora seneng nek Begawan Dewa Wisa lenggah teng mriki. Sampeyan ngomong apa to, Dipati? Kula niku seneng. Werkudara kali Janaka Daswita karo Begawan Dewa Wisa nika kula seneng. Kula menika malah ngaja-aja karo Werkudara. Werkudara saben ana pendhita suwitanana. Saben ana brahmana suwitanana. Wong kok omongane molak-malik. Dolak-walik ora penak kok dibolak-balik. Nggih. Nek ngonten sampean tetep manunggal kalian Kurawa. Oh, manunggal. Kula nyengkuyung kalih Penemban Dewa Wisa. Ngenteng-entengi wedamelan kula dene sampun wonten guru ingkang badhe memulang muruk dhateng pun Kurawa menapa dene Pandhawa.
Nggih syukur. Ketake kok kaya mau rumangsa meri yen to mriki niki enten pujangga anyar. Mboten meri sampun. Dipun cepet semanten kemawon ya. Bapak Penemban, ana dawuh menapa samenika kados pundi? Salajengipun kula nengga dawuh paduka Bapak Penemban. Aku rak wis kandha to. Tuk sumbering perkara memungsuaning Pandhawa lan Kurawa kuwi mengeneng Ratu Ndarawati karo Semar. Lah saiki ngene. Kanggo mbuktekake lahir batine adi-adi mulih padha suwita neng kene yen to lahir batin kepengin rukun karo Kurawa. Patine Ratu Ndarawati karo patine Semar pasrahke karo Werkudara apa dene Janaka. Kuwi miturut aku bab sing mathuk. Werkudara, nggih. Budhal ning Ndarawati. Yo. Aku njaluk bandane Ratu Ndarawati, Werkudara. Wah, piye? Janaka aku ora iso wangsulan. Semanten ugi kula ugi mboten saged paring dawuh. Durna, kula wonten paring dawuh. Kowe ndak dawuhi ngetutno lakune Werkudara karo Janaka tekan Ndarawati. Aduh. Menapa kedah kula Penemban? Iya, kudu kowe. Aduh. Nggih. Senika ngestakaken dawuh. Werkudara. Nggih. Ayo ning Ndarawati ngrangket anak Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, aku ora mentala lan aku ora tekan nindakake gawean kuwi. Mbok liyane aku wae. Werkudara. Nggih. Iki sing dawuh Penemban Dewa Wisa lho. Kowe aja nganti wangka karo dawuh Penemban Dewa Wisa. Kudu manut karo dawuh Penemban Dewa Wisa. Manut ta? Wah, Kresna kakangku kuwi pepundenku. Wiwit dina iki aja tak anggap pepunden. Kresna kakangmu kae tak anggap yen to kuwi musuh. Kuwi sing bakal bentek-bentekke Pandhawa karo Kurawa. Wah, aku ora iso. Janaka wae, kula iki mboten saged. Kowe iki do kepiye to? Kowe seneng nek to Kurawa karo Pandhawa do perang Bratayuda. Kowe bungah yen to akeh para korban sing padha ora ngerti kenthangipun ning lakon padha blasah kaya babatan pacing. Kowe bungah keluargamu padha tekaning pati. Kowe seneng sanak sentaramu padha tekaning pati. Ngono apa piye? Ora. Nek ora menyang. Ayo Kresna dirangket. Wah. Piye iki Jlamprong? Kula iki mboten saged matur. Kowe ora do piye-piye kok kaya rewel. Aja kaya ngono. Sing tetek tanggo-tanggon. Mateni wong siji ning kowe rukun karo Kurawa. Lho pikiran, ning nek kowe ora gelem mateni wong siji, tetep Bratayuda bakal dadi sanak sedulurmu engko bakal ana sing tekaning pati ana ing Bratayuda Jaya Pinangun. Milih endi? Werkudara? Yo. Aku urung iso matur. Kudu iso. Kudu tak aturake milih siji. Ngiklaske nyawa siji, kowe nyelametke nyawa pirang-pirang ning kowe nyametke nyawa siji kowe ngiklaske nyawa pirang-pirang. Petungan. Ya wis. Wah, mengko sing ngomong kudu aku. Monggo sing kudu paring pangandikan Durna. Piye to kuwi? Kok malah diwolak-walik iki? Aku ki meng ngetutke, kowe iki sing ngrangket Kresna, ora kok aku sing ngomong. Ora bakal tekan yen to matur karo Kresna kakangku. Aku gelem mangkat yen to Durna sing paring pangandikan karo Kresna kakangku. Monggo sing temandang aku. Loh, nek aku sing ngomong tegese sing ngrangket Kresna kuwi aku. Wah, gelem ngono ora gelem ya wis. Serasa mangkat nek ndi. Durna, kula wonten maring dawuh. Apa sing dikandhake Werkudara mbok ya mbok lakoni. Kula sing kematur. Iya. Wis ta Kakang mengkari ngendika Kresna kowe tak rangket. Ngontene rampung kok dadak tekan kono-kono. Wah, sampeyan ora ngerti kok Dipate. Kresna niki mesti jejer sencaki. Nek nganti kula matur Kresna kowe tak rangket. Kresnane rong paring dawuh sencaki bres. Modar kula. Pun mboten sawedi wong enten Werkudara kok. Werkudara harus nyaki kalah cepet. Werkudara niku gedhe, alun-alun glondeng. Sencaki wis wis menjoto lagi bisa Werkudara. Jawatir. Monggo yen bungkik
bakal miloro kowe aku sing tanggung jawab. Tenan? Yo. Mangke kula ingkang badhe tanggal jawab Bapak Penemban. Temenan? Inggih. Nek nganti ngapusi titenono lho, kowe tak ajar dhewe iki. Ora ngapusi. Wis, nek tenan aku sing ngomong. Kresna, kowe tak cekel, kowe tak rangket. Engko nek sencaki wis melintir brengos terus tok junjung wae tok buang ning jaba. Yo. Nuwun kula nyuwun pamit. Menawa Durna bidal samenika kemawon mangke mindak kedalon. Nggih. Nyuwun pamit madal Pasilan Werkudara Janaka mangkal ayo. Yo, ngestake dawuh. Duryudana kakangku aku nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Penemban Dewa Wisa kula nyuwun pamit. Iya Durna sing ati-ati tak arep-arep praptamu ning Ngastina nggawa bandaning Kresna. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Bapak Penemban Dewa Wisa aku njaluk pamit. Iya Werkudara sing ati-ati. Bapak Penemban kula nyuwun pamit. Surtiting ati-ati duga-duga digawa muga-muga kasembatan penjangkamu ya nggih anakku sakloron Werkudara Janaka. Dawuh Penemban. Dina samengko wis bakal ana trontong-trontong pepadang gegayuhamu. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya mekaten monggo kula kanthi manjing salebeting kedaton Kembul Bujana Ndrawina Bapak Penemban. Iya kuwi luwih prayoga. Patih Sengkuni kula wonten dawuh Penemban. Budhana sangganing para Sata Kurawa memanuki lakuning Werkudara padene Janaka. Yen manjen mrapta negara Ndarawati tegese bocah loro mau mestu padha marang dawuhku. Inggih. Ning yen to mandheg dalan ora mentala mateni Kresna utawa Banda kelawan Ratu Ndarawati. Ora usah dadak walang ati kroyoken sakurawamu. Aku ora kepengin meruh uripe Werkudara padene Janaka. Ngestaken dawuh paduka Penemban. Nyuwun pamit madal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik bawan wonten dawuh. Babar pisan budhana kang padha sing ingsun kundur ngedaton. Kawula ngestaken dawuh. Parmadal Pasilan sing ati-ati sampun kados lari alit paman kula sejenar. Purna gatining paranggilan. Sanada kundur kedaton celuk saking dampar ketara kenapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Poromban Cedi. Manggung ketanggung Jaka Paloro-loro. Ingin sami ngampil upatraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa. Tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Kuning bangsa
naik. Sri Baladewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Dyabanon Sinawi waladala wah gugu karepe dhewe ado-ado sekon-kono Mandura niatku mung kepengin nuhoni dawuh timbalaning kadangku Yai Prabu Duryudana supaya sowan ana negara Ngastina bareng aku weruh suwaning Werkudara Janaka rasaku kaya wis ayem dina samengko bakal kababar jagat anyar ya kuwi rukuning Pandhawa lan Kurawa lah kok malah kualik Yai Prabu Duryudana ngurung jago wiring kuning malah ngrasani marang sedaning kadangku Yai Prabu Ndwarawati Wisa Dewa Dewa Wisa kowe nyeng bakal ngrangket karo adhiku lanang Yai Ratu Ndwarawati sadurunge kowe ngrangket marang Yai Prabu Ndwarawati tak kandhake karo adhiku lanang mbuh dadi muparke Sangganira kapisananing prang Bratayuda linenggak kapisananing prang Bratayuda
malu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi salah dadi wana. Werkudara. Durna bapak kuwi. Janaka Kula wonten maring adhawuh bapa menemban. bareng saya adoh lakune awake dhewe saka negara Ngastina lah kok katon cawus guwayamu. Tak sawang-sawang katon rengu pasuryanmu ya ngger ora usah dadak wedi, kowe aja nganti kuwatir. Maracadapa nam-namen jroning atimu. Petung-petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung. Kowe kudu negake marang kadangmu tuwa ya kuwi anak Prabu Ndarawati. Yen anak Prabu Ndarawati kelakon dibondo, diaturake marang begawan Dewa Wisa. Oh, kowe bakal rukun marang para Sata Kurawa. Mataun-taun nggonmu mbok jangka, mataun-taun nggonmu gayuh marang rukuning kulawarga ya kuwi sawarga Prabu Pandhu lawan Sang Adipati Dastarata. Persasat kaya wis ora bakal bisa kelakon nanging dina iki wis tinarbuka lawanging karukunan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wah, iya. Wis madhep mantep tekadku nggonku bakal boyong Kresna kakangku. Semanturugi kula bapa penemban kula ki sampun madhep mantep. Upamane mengko anak Prabu Ndarawati swala ora gelem tok boyong. Aku ingkang bakal ngruda pariweksa. Upamane ana sing betengi anak Prabu Ndarawati kaya ta Setyaki, Udawa lan sak piturute kabeh nayaka Ndarawati padha betengi marang kowe. Mesti bakal tak singkirake. Wah, muga-muga sarana nggonku mentala karo dulur-dulurku Ndarawati dadi pancatan mulyaning para Pandhawa nggone manunggal karo Sata Kurawa. Syukur ora usah dadak walang ati, ora usah dadak sangga runggi. Ayo mlebu laladan negara Ndarawati aku ngbawa matur marang Sang Anak Prabu Ndarawati. Yo Durna bapak kaya tak dherekake, monggo bapa menemban kula dherekaken. Sukmana madun kuwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara. Nun sewu Kaka Prabu. Adamel kaget sotaning manahipun ingkang raying Ndarawati paduka rawuh wonten ing Projing Dwaraka. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Kresna tak tampa. Adiku diadiku Yai Ratu Dwaraka ndak tampa sira si adiatur pangabekti lawan Kakang ora liwat Pudyastawaning pun Kakang Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ingkang santosan Kaka Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu. Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ingkang santosan. Sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Kakang Pati Udawa ndak tampa tiba padha-padha. Dipun prayogaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang Pati Udawa kaya sura-sura kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Ndarawati. Kaka Prabu, nggih. Sumengko pengawak Bojran Damar Sasi Gita Anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Kaka Prabu? Kresna wonten paring dawuh. Praptaning pun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura. Nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho. Keplajar saking negari Ngastina ya. Sababipun menapa? Jernyatanipun Maduka menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa teka Maduka paring dawuh kepelajar saking negari Ngastina. Kresna kowe tak kandhani ya Yai.
Wektu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndarawati tata samapta ing gati sawiga ing diri. Menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten Kresna? Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yai Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina, batinku nalika aku prapta ning Datulaya. Adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina. Tak kira yen to ana rembug ing wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa. Koko Prabu, menawi namung perkawis Werkudara kalian Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepingin necep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten Brahmana ingkang kondhang kaloka, Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau. Ya, bener. Ning niki ora bab perkara Werkudara Greswita marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para sata Kurawa. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagung karo Dewa Wisa, dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kelawan pun Kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang ngumandhanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Monggo saka pitunganing pun Kakang, jangkaning dewa ora bakal bisa diwiradati. Nadyan titah kaya ngapa, kekuatane ora bakal bisa miradati marang jangkaning dewa mau. Inggih, leres pangandika Paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa luwih-luwih. Bareng dheweke tak takoni, dasarmu apa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Akeh-akeh ngene matur kelawan pun Kakang. Tundhone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake. Bratayuda iki bisa dibirat lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna margalayu. Merga menungsa mau ingkang bethik-bethiki Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa kelawan pun kadangmu ing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau lha kejaba mung adiku lanang Durawati ing ngangka loro Semar Badranaya. Kresna, iki udu bab sing entheng nanging perkara sing abot. Nitik marang wujudaning Dewa Wisa, tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa, si Adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si Adi bisa diblethuk dening para sata Kurawa, gedene si Adi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu, nggih. Menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagab. Sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selak jer tiyang gesang wonten alam padhang menika, namung dagang tuna andum bathi yen bathi-bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi samangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon, kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa iki dudu utusaning adil ingkang bakal paring dalan kasampurnaning Siadi. Mula wektu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkonane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Ndarawati, bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina. Kresna.
Pandhita kang piare wangsit pindha kombang ngangajaping tawang susuh angin ngendi nggone susuh angin ngendi nggone boten mangling menika kados Bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Darawati Bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Kandhap blekuduk suwaru gimbal sumerante hawela. Tansah pinaringan ing kawidatan ing sambi kula sowan kula nggih. Kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima. Inggih, Penemban kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Ya, slamet. Arjuna slamet. Iya inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidatan ing sambi kala bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampanono ya Dimas. Inggih kula pun dinggo jimat. Bawa Dura Wilujeng. Oh inggih mbok ampun kados ngaten to, Nger. Wong sing jeneng Dayak kok ling bageke nganggo getak ki ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan Wilujeng napa mboten? Wilujeng, Nek Wilujeng ki syukur. Oh inggih. Wis deg-degan aku urung-urung. Werkudara slamet. Yo slamet. Syukur. Janaka slamet. Koko Prabu Wilujeng syukur. Koko Prabu nika sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ora ngarep boyong karo sira Yai Prabu Ndarawati. Sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti senjaki tak tampa. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya senjaki tak tampa. Senjaki. Aku kok ora tok bageke senjaki. Bapa Durna Wilujeng. Oh iya selamat syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki ora usah dadak memungsuhan, ora usah dadak padha regejegan. Aku ki pendhita, kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem tentrem. Nggih. Ngono ya senjaki, sesuk menawi ora usah dadak memungsuhan karo aku. Mboten, Bapa Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan. Syukur. Ayem aku. Bapa Penemban wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapa Penemban rawuh wonten negaring Darawati? Menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ing anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pangendikanipun Bapa gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin. Samenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kalian kula, tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh, ngaten nggih. Kersanipun adi kula kekalih menika menapa? Menika ngaten, Ger. Werkudara kaliyan Janaka menika rampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to, Ger. Gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandhang tatu tuwin sami pecah sia wonten ing mabrahing peperangan. Inggih, menika sae Penemban. Menawi sae Begawan Dewa Wisa nalika semanten utusan kaliyan Werkudara kaliyan Janaka menika ngaten. Syaratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju kekalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawis setunggal kalih menika dipun gabung dados 3. Sing ati-ati. Koko Prabu kendel. Aku kuwatir nek nganti si Adi ki kok
ora prayitna kata dibricok karo Begawan Durna. Kaene omong ki nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik Ki mon mboten pikantuk kok nggih. Menapa malih kok mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Piye? Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba si Adi matur karo pun Kakang, syarate apa urunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapa Durna sing arep ngendika. Loro, Bapa Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo ki. Malah dikeke wong tuwa. Oh, bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka kowe matur Janaka syarate loro matur marang Kakangmu Ndrawati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa? Syarat kalih perkawis menika istripun setunggal. Inggih menika boten sanes kejawi anu apa? Inggih menapa menika mbok menawi umpaminipun kadosta. Iki amang apa kowe? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, wing matur karo Kakang kok ora tekan ki apa? Ayo, gedomong. Gedomong, syarate loro yo. Oh nggih, kula badhe matur. Bawa Durna ngendika. Nggih. Ora ngendika tak peksa. Nggih. Wis omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane. Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal. Inggih menika kedah Bondo Ratu Cinema. Ingkang ireng Cinema. Bapa Durna Apa Janaka? cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iku menika Nalendra ireng cemani nggih mboten saged kejawi menapa paduka anak Prabu Ndrawati. Ing angka kalih kedah syarat srana inggih menika suwun Semar Bathara kedahipun bonto wonten negaring Astina. Mangrumiyin. Nalendra ireng cemani menika kula mbok menawi. Kula namung ngaturaken Nalendra ireng cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos inggih. Syukur, Ger, syukur. Nek ngaten panjenengan tresna kaliyan para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa lan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bapa Durna, Wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe nyumriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel. Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok, nggih. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjane rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa. Kula menika mboten kok pitados sawetahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondhangipun. Lah wong kondhangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados mengaten, Ger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngruda paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. oh, Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe miso meksa pun Kakang, ayo maragake peksanen. Ayo, aku peksanen. Bandanen tanganku krincungen sikile Nata Ndrawati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati Sambanda Nata Ndrawati? Ayo coba wae piye? Dicoba wae piye?
Yen pancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta nata Ndarawati kira-kira iso menang ora karo aku. Yen wong loro kurang wong telu babar pisan. Anggeripin, kula mboten tumpun-tumpun lho nggih. Kula menika namung MC. Iming tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu didandani Werkudara. Apa? Kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo Gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lair lan batine. Apa to tegese bening lair lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lair lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kuthung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku nang ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa coba? Upama diukur aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayanan swita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, kula wonten paring adab. kowe bola-bali dadi pendhita lho. Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ngarga Kelasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing mbing kanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Ning ngono kena tak mestheke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa ki mung nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa, yen nata Ndarawati ki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Lole. Kentos walu gimbal moncal manadunan cungkul mana jajare mana jamaah beberan sapi turute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono. Sirna nata Ndarawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sapa. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkelangku andane model. Kula mboten mentala Koko Prabu dipun manuman kados mekaten. Bener, kowe iki senopati. Sapa sing arep nylangkak marang Yai Prabu Kresna? Kudu singkirke. Nggih. Setyaki. Dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe Jatasturna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok jotos. Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kalih Begawan Durna, dipun uman-uman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Oh Prabu, nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omong ki jero piye bisu apa piye? Ning menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mapan ngoten iki. Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi pangurasaning Ratu Ndarawati nggo napa?
Sameneika ngateni mawon, panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kowe njotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok njotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora dadi ora kena dadi dasar. Mboten nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok jotos. Ah, sip ngono kuwi sira. Ketok bres. Lah iki. Koko Prabu kendel. Oh. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut peras menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nendi aja. Aja lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe njotos Durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Iki. Ora kena. Iki wis taken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku urung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sedika wis tak dawuh. Apa kamane? Syukur. Ketrucut omonganmu. Lah edan iki. Aku ki ngomong upama aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kowe ngupama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cakcek. Setyaki iki wong cakcek satria sing tanggap ing sasmita. Wis ben ora apa-apa. Jotosi terus lagi. Koko Prabu ngopo? Menika wonten negari pundi? Ndarawati. Sing dadi ratu sapa? Situ. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi. Panjenengan boten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk melu-melu piye? Aku gedhe karo Begawan Durna karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwadasina arep bonto karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibonto sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibonto aku ora apa-apa kok sampeyan ora dibonto kok bingung iki apa? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan nganti ngicok-icok Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng. Setyaki aja kaya bocah cilik. Mati kowe. Mungsu Setyaki kanggo apa ngene aku. Modar kowe. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok ora itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karemu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok njotosi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku iki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana, kok brubut melayu? Mireng kula, Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ya ngono, seksine ngono. Koko Prabu kendel. Ora perkara meneng, nek krungune aku ya ngono. Panjenengan niku gawe-gawe. Sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok sandane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Koko Prabu mirengipun, Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso molak-malik. Kan enggak mungkin. Iya. Aku ki omong upama kok ora kok tak kon jotosi. Lah aku ora krungu upamane aku ora krungu. Koko Prabu. Kon durung mriko? Omo.
Ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena, nek kowe pancen satriya tenan, musuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wanun. Wani cah gleleng. Wani. Wanun. Wani tenan. Wanun. Oh, padake Senopati Ndarawati ki wong mbiye-mbiye, wong cepece. Setyaki Senopati men ditantang karo Werkudara Janaka. Ah, kecil. Inggih. Ha iya. Rumangsaku kok kaya tumbentuk tutup to. Kok Prabu Lenggah rada mburi. Yo. Lho, uriku maju. Kon mburi kok malah maju ora? Wani, kowe wani. Wanun. Nek wani Werkudara Janaka pethoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethoke, Sendika ngestaken dawuh. Padake cah loro saudut telu saurupan. Arep cilik musuh wong gedhe, tonton menang sapa? jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora. Iya wani wadake yo ngawur kok senengan ora. Werkudara karo Janaka musuh nyaki rung karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ra didemek ora nggon bokong to. Kathoke kolor mlotrok-mlotrok kowe. Kathokan wus. Ditonton mawe yo. Ayo didelok menang sapa? Aku mpotohi Setyaki. Nggih monggo.